Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. وأينعت lan dadi mateng apa الثمار buah. وأدنى lan dadi parek apa الشجر wit. للجاني kedhe wong sing metik, للجاني kedhe wong sing kepen metik جناه ing napa buahe شجر. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Iku jenenge أدنى. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan napa hamilen بحمله kelawan dikandungi Nabi. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, sopo apa كل دابة, apa كل دابة saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki لقريش keduwe wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan بفصاح الألسن kelawan fasahe pira-pira lisan العربية kang bangsa Arab. Di ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki pun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. وخرت lan dadi jungkel. خر maknane jungkel atas napa? وخر راكعا وأناب. وخر lan dadi jungkel tersungkur apa الأسرة. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. سرير jamae أسرة والأصنام lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur على الوجوه ing atase pira-pira rai والأفواه lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibahe badhe lahir seorang nabi. Jenenge apa وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت lan dadi seneng. Sang kata بشير وتباشرت lan dadi seneng. Sop apa وحوش المشارق pira-pira hewan liare وحوش iku kewan sing cara kiye kuno satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa وحوش. Tidak kewan biasa حيوان tapi nak sing ganas kados harimau wong Arab nak apa وحوش. Apa وحوش المشارق kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan والمغارب lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. ودوابها lan kewan-kewan rumangkange masyariq lan magharib. دابة nu jamae napa? دواب. Kalau دابة kados sapi, wedhus wong Arab darani napa? دابة atau دواب. Tapi nanti yang ganas wong Arab darani napa? وحوش napa? Darani napa? وحوش. البحرية kang bangsa segara. واحتست lan dadi ngrasa sapa apa العوالم pira-pira alam krasa من السرور sanging seneng كأس حمياه kang koyok senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke كأس napa حمياه. Dadi wong Arab iku nandarani sesuatu sing bercampur niku كأس napa. Jadi misalnya ana wong kok mahabbah pangeran wis sudah minum كأس المحبة napa. كأس المحبة niku dadi istilah napa. Jadi pokoke wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku مشرب, شراب, alate iku كأس. Jadi kados tenggene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم napa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Dadi وأشربوا lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya شرب يشرب شرابا apa شرب يشرب شرابا mulane darani شرابا طهورا. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani أشربت wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur baur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Mulane teng thoriqoh-thoriqoh iku napa iku satoriyah napa thoriqoh napa satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti, Imriti ku nagamane napa Jurumiyah. Niku derek thoriqoh napa Satoriyah. Yen Satoriyah teng Indonesia niku yen sing kathah teng Cirebon kalian teng Madiun. Ya di antara thoriqoh muktabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti فأشربت معنى ضمير الشان. Dadi nek ya فأشربت mongko den asli maknane diombekno, maksudnya den campur apa kulub. Kan حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Terus فأشربت معنى ضمير الشان. Ya, kalau terangno nggih. Domir sa'an iku الضمير المفسر بجملة بعده. Eling-eling apa? الضمير المفسر بجملة بعده. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong علمت أنه زيد عالم. علمت ngerti ingsun أنه ing sak temene kelakuan. Ya iku زيد utawi Zaid iku عالم wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdomir napa? Sya. Terus قل هو الله أحد. Ya قل ngucap sira Muhammad هو utawi domir sa'an. Ya, jadi هو utawi nak kiye kuno maknanya هو utawi perkara. Aslinya ya lucu, perkara apa kan. Maknanya sa'an itu satu fakta napa? الأمر الواقع, suatu yang nyata. هو utawi sa'an iku ngene. الله te Allah iku أحد dat sing esa, sing siji. الله الصمد. Terus Allah penjelasannya lagi لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya هو. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد, terus hanya terwakili oleh domir domir sa'an. Ini apa? فأشربت معنى ضمير الشان. Podo فاعلم أنه لا إله إلا الله. Tadi فاعلم mongko ngerti sira Muhammad أنه ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? أنه لا إله إلا الله. Nah, karena ngelafatkan لا إله إلا الله itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti domir apa? Sa'an. Nah, resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong sator ya hu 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 hu, iku mana sangka lafat هو domir apa? Sa'an. Mana terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu ha hu. Mereka wong satoria nak wiridan ning gone napa gedung utawi teng masjid niku sak masjid napa hu hu hu, niku hu genteni domir sa'an sangka فاعلم أنه لا إله إلا الله, jenenge حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata, akhirnya mau diganti domir apa? Sa'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. هو هو. من حيث هو هو. Semuanya mau هو. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Domir sa'an ya فأشربت معنى ضمير الشان فمن عظيم شأنه لم تحوه. Sing kata حوى يحوي، لم تحوي ora iso muat apa kulub ه ing domir sa'an. Terus akhirnya apa? فأشربت معنى ضمير الشان. Dadi فأشربت mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane masyrob niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Ya, wong balaghah atau wong sufi ada apa? Masyrob atau فأشربوا في وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani كأس حمية، كأس المنية. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo قد ذاق كأس المنية. Dia sudah merasakan كأس المنية. Nak wong seneng ya darani كأس المحبة, napa? كأس المحبة niku bahasa-bahasa balaghah. وبشرت lan ngekei bebungah sapa الجن kelompok jin. بإذلال زمانه kelawan wus manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. وانتهكت lan dadi rusak. Apa الكهانة sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir, semua akses ke langit ditutup. Ya, semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit, diantem kalian bintang apa? Kalian bintang. Di sini wa hifdzan apa sebut dia rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen, tapi ono hikmah, mulane Pangeran nak gawe yo kabeh ono hikmah. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling, dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne untuk bocoran songko jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen, mulane wong iku ora oleh gething dukun nemen-nemen, wis ben ono sing dukun wae dadi. So ngiyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun niku dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Ya, kalau terangno nggih sithik. Dados riyen sedurunge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa? Jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Loh Mahfud iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene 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 ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendeta kayak Rohibu Buhaira maupun dari perdukunan. Dia pun ngoten, Pangeran ngersakno ngoten. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Syamsin niku tetep dagang, mereka ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim duwe dulur jenenge Abdi Samsin. Nah, Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, nggih, Muawiyah, nggih, Muawiyah, nggih, niku bin Abi Sufyan bin Harb, nggih, bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim, padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi Nabi. Makanya do ora wani lunga. Jadi Hashim wedi, kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib ya wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah ya wedi, jangan-jangan, sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku ya beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal. Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza, hazza itu dukun kahin. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan apa Romawi, pemerintahan apa Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya nabi, ya, mengklaim dirinya nabi. Ya, tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim, pancen nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita, sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita, Heraklius, Hiroklu kalau dalam kitab-kitab, Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. "Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya," masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, "Kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi?" Kata Abi Sufyan, "Ya kenal, itu masih keluarga saya." Ya, itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. "Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak?" "Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong." Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. "Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat?" "Orang-orang lemah." Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa ndak setelah ngikuti Muhammad? Ndak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kamane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya, di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? رجل يطلب ملك أبيه. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita, akhirnya Hiroklu manggil teman, temannya dia yang ahli kahin, ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu رجل مختتن, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak, ndak, itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita إن العرب يختتنون, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, ملة إبراهيم. Akhirnya Hiroklu iman saat itu. Dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad لتجسمت إليه, dan saya kalau ketemu dia ولغسلت قدميه, pasti meneh dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten? Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah, tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil apa? Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane نبوة محمد iku عرفها الفاسق والفاجر والصالح والطالح, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak Rohibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun nggih ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan ke para kahana, paham ya? Dari nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahir Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andekan nggak ada kahanah yang jadi mukaddimah diutusi Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi, Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril, Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi sih, Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Rohibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis diseminarno, wis dadi trending, trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing digawe Pangeran ono hikmah. Mulane kahana zaman iku iku ono gunane, termasuk bocoran langit nak ape ono nabi akhir zaman iku berdasar nopo? Kahana. Mulane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada apa pemutusan hubungan apa langit. Itu jenenge apa? Semua ngerti وبشرت الجن بإضلال زمانه وانتهيت الكهانة ورهبت الرهبانية. Terus ولهج lan dadi guncing. Apa لهج itu sesuatu sing gumlender napa? ولهج lan dadi ngerti semangat. Nyemangatno بخبره kelawan khobar anane Kanjeng Nabi sapa كل خبر saben-saben wong pinter خبير kang bijak. وفي حلى حسنه lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi. حلى hiasan, حسن apik utawa apik sing dipadakno hiasan. تاه padha bingung, ana sing maca tahin ya taha sami sangka تاه يتيه تيها, maknane apa? Bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi. Tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? وفي حلى حسنه تاه. Ya وفي حلى حسنه تاه. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu تاه, semua itu kebingungan atau تاه, semuanya bingung. Ya, jadi eling-eling ya, terus mulane ngaji kudu khatam, kowe aja koyo wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun nggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, niku ora ana nubuwah. Saiki misalnya ya, Fir'aun ya, Fir'aun ya, Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono nabi Bani Israel ngomongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune, nanti ada bayi Bani Israel sing كان سببا في ذهاب ملكك. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata, yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku يبلغ من الشرف المشارق والمغارب. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak donya mulya. Mulane Abdul Muthalib seneng putune lahir ya berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai Fihr, mulai opo ae. وإليه تنسب البطون apa Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane Kahana. Ya sampai akhirnya وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Ya jadi Pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Ayo sing ngerti nak ini calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Nah, coba pendeta ngerti ini berdasar apa? Kitab-kitab samawi, mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku Pangeran ya. Jadi Pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno قول أهل الكهانة. Ya mergo pas iku pancen ngono tenan. Ya, contoh gampang, sampean ndelok tenggene raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi ko ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul ذهاب ملك فرعون karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing napa, sing mestine lakone malah dirumat. Mergo Pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi Pangeran mau kepengen apa ونري فرعون وهامان وجنودهما apa كانوا apa خاطئين. Pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih, piye hukumnya wong Islam di rumah wong kafir? Kowe nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mana kira usah jadi Islam garis keras, hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ono ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU, Muhammadiyah, PKS. Sing rumat malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumat sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumat tuh Fir'aun. Ya, jadi tapi Allah niatnya ngenyek, yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane Pangeran kepengen maklumat, iki lho sing aku Pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok dirumat. Ya jeneng ونري فرعون وهامان وجنودهما wa كانوا خاطئين. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi Pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun. Tapi omongane kahana iku ora ono sing salah. Ya omongane kahana iku ora ono sing salah. Ngipine Abu Jahal ya ora salah, ngipine Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak Kanjeng Nabi nabi ku ya roh den. Masyhur, jadi Abu Jahal, Abu Lahab udah ngipi. Iku sok ben iku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane ora usah berangkat. Iya udah ngipi. Mulane akhirnya iku do ra wani perang Badar, do ra wani. Sing marai wani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancan. Lho, kenapa melok perang? Oh, jebule ke wandu. Wah, akhirnya terus wah wani perang. Ya, akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongan Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok, wong religius. Jenenge Abul Hakam, ya jeneng Abu Jahal kenapa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abul Hakam. Kuwi ku pintere ra karo, cerdas. Saking cerdasnya Abu Jahal, sesuk ape berangkat neng perang Badar, sesuk ape berangkat neng perang Badar, ku يتعلق بأستار الكعبة. Dia nyekel kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah, ini nak sering ndonga ning Multazam iku yo. Abu Jahal ndongane ning Multazam yo nangis. Ya Allah, masyhur, sak anak buah itu jamaah, cara saiki ndongane jamaah. أينا أقطع للرحم. Ya أينا أقطع للرحم. وجاءنا بما لا نعرف فأحنه الغداة. Saya kata أحان يحين. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan Engkau, فأحنه الغداة, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoknya cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد. Iku kuwabe asbab nuzul nerangkan إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi نبوة رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم iku nubuwah sing zaman قبل الولادة, ya, sing zaman قبل الولادة itu diakui أهل الكهانة, أهل النصارى, أهل اليهود. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Yaiku disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Wong Yahudi, wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakan Quran وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Dulu orang Yahudi nak perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Jadi wasilah wis kunane kuno, mlane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng, diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita, dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al Asqalani, zaman itu memang كهانة itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil دلائل النبوة lewat قول أهل الكهانة. Paham ya, قول أهل الكهانة. Ya, zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah Arab. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa. Tapi sing penting wong wis geger sih. Ono mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام. Detail. Paham ya? Mulane ateis itu luweh ribet. Mulane sak elek-elek Yahudi Nasrani iku Islam cek ngapresiasi. Napa Islam cek ngapresiasi. Sampai apa? وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi ذبائح اليهود sah. Tapi nak ذبائح المجوس gak sah. ذبائح النصارى sah, tapi ذبائح المجوس gak sah. Tetap diregani mbek Pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kayak kudu ngaji ya. Jadi ojo terus nuruti garis terus. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi iku ora ono Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad bi, nabi yang mereka temukan ya, النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan في التوراة والإنجيل. Ya iku Pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir akhir zaman. Masih lah lucune para pendeta iki fanatik mbek Kanjeng Nabi. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Nanti ketika ape masuk Palestina, Yerusalem, dari Ibu Bukhairah, Abu Talib ponakan jak mulai, nanti mesti dibantai orang Yahudi. Ya wis disebut ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengastasnamakan dirinya Nasrani. Buktine roh Ibu Bukhari peduli mbek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu, setelah itu ada muharraf muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, itu disebut يحرفون الكلم عن مواضعه, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode قبل التحريف. Lah, sing قبل التحريف ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terus lagi. وأُتيت lan den paringi sapa أمه sapa ibune Nabi في المنام ing dalam sare. Den paringi atau ditekani في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين. إنك satemene sira قد حملت temen-temen ngandut sira بسيد العالمين. Kamu itu mengandung بسيد العالمين وخير البرية lan apik-apike makhluk. وسمي lan jenakno sira, niki pakai khitab muannasah mukhatabah, jadi اضرب اضربي, berarti kalau سمي سمي napa سمي berarti apa سمي. وسمي lan jenakno sira Aminah ه ing Muhammad إذا وضعتيه nalikane nglahirno sira ing Muhammad, mbok jenakno محمدا لأنه krana saktemene Muhammad ستحمد bakal den puji apa عقباه akibate Muhammad. Maksudnya, mulane kula wingi kan bermatur, hampir semua asmo iku alam manqul napa? Alam manqul. Darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. وسميه إذا وضعتيه محمدا لأنه ستحمد. ولما تم lan semangsane sempurna من حمله saking ngandung ning Nabi. Atau saking kandungane Nabi, ngandung ning Nabi apa شهران 2 wulan على مشهور الأقوال ing atase masyhuri pira-pira kaul المرويات kang den riwayatno. Ketika Nabi dalam kandungan 2 bulan, توفي kapundhut بالمدينة ing dalam Madinah المنورة kang munawwarah sapa أبوه. Yaitu توفي mabni majhul, أبوه jadi naibul fa'il. Sapa أبوه bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah Abdullah. وكان lan ana sapa Sayyid Abdullah قد اجتاز. Iku temen-temen nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan بأخواله kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya, أخوال berarti keluarga dari ibu, no? Keluarga dari ibu. Nah, أعمام keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya, wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah, napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah, napa? Khalah, iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi من الطائفة saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah, napa? Nah, tukang kayu, napa? Tukang kayu tapi tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sause hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar, napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah, abahe Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan itu dolan teng mriku, teng Madinah. Iku Pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh, aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, ya, aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku do nggorohno Nabi, termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga songko ibu. Ibu Pangeran. Terus Pangeran sehingga isyarat delala kapundhute abahe Nabi ning Medina. Sedurunge Nabi hijrah didesain, ditakdir abahe Nabi kapundhute teng di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumat nggih Bani Najjar. Ku Pangeran, jadi nasab resmi kok bapak, tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kerso ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi Nabi Muhammad nasab kok bapak, kan wong Quraisy iku dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak iku sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah, no? Abbas mbek Hamzah. Nah, saking ammah wonten Sofiyah, namung tiga sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman itu ya, tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung طلع البدر علينا, mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi, wis iman. Iku Pangeran. Nah, mulane wingi kula matur, Mbah Mun sering dawuh, ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik Barzanji, napa? Kitab madaih ngelem Nabi sebaik napa? Barzanji. من حيث العلم, dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah, delalah abahe ya disarekno teng Madinah, sing rumat abahe ya keluarga sangka ibu. Mbok sing iman mbek Nabi langsung mbek keluarga sani. Nah, baru طبقة ثانية setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sakwise Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane Pangeran ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kayak jogeman mungkiri nasab songko ibu, mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Ini niku Bani Najjar. Mulane napa ten mriki توفي بالمدينة المنورة. Dadi zaman iku Pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih neh, mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara بر الوالدين sempurna, lahir ning keluargane bapak, ngene iku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Koyok zaman abahe yo wafat ning Medina. توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية. اجتاز maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah, akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai saulan terus kapundhut. Mulane paspor itu bahasa Arab رسالة التجاوزات, apa? Surat apa, transit, surat transformasi dari antar negara negara. Mulane darani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya أسد diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Te أسد dimaknani رجل شجاع, lelaki yang kendel, itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan افتعل jadi اجتاز, apa? اجتاز melewati. Jadi pas lewat teng Medina Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. ومكث lan manggon sapa Sayyid Abdullah فيهم ing dalam Bani Najjar manggon شهرا ing sawulan سقيما hale gerah يعانون kang padha ngrumat sapa Banu Najjar سقمه ing gerahe Abdullah وشكواه lan lorone Abdullah. Ya, dari kata عانى يعاني terus يعانون. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapundhut. Iki Pangeran ya. Jadi wis koyo ngono isyarahe Pangeran, lala Nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya ya disarekno teng Madinah. Dieling-eling, jadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya. Tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya, mulane jogeman nyepelano nasab saking nopo, ibu. Nanti kena rabi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa, wis. Paham ya? Jadi walhasil iku ya ngono, kersane Pangeran ngono. Wis pokoke kersane Pangeran ngono, wis ora usah protes, pokoke kersane Pangeran ngono. Dadi nasab resmi ku abah, tapi Kanjeng Nabi koyok-koyok dielingno Pangeran. Dalam balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Ini ku Fatimatus Zahra. Iku wis Pangeran kabeh sing ngersakno. Kabeh habaib kudu Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Ini ku Fatimatus Zahra. Wis ngono Pangeran kersane. Paham ya? Dadi iku wis kabeh kersane Pangeran. Walamma tamma lan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngamil Nabi ala rajihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul, apa tis'atu asyhurin, apa 9 bulan komariyatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yang to muncul anhu saking zaman apa sodahu, apa bentuke Kanjeng Nabi. Sekamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya, hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bih. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asiyatu Asiyah. Dados niki Asiyatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Wa qad yubihul faslu tarkat ta'i fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misalnya ata, misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak kata seniki. Hadoro fa'ile iku Asiyah. Nggih, fa'ile hadoro niku Asiyah, tapi boleh hadoro tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa sing hadir? Asiyatu Sayyidah Asiyah. Nggih, niku bojone sinten? Fir'aun. Bojone sinten? Fir'aun. Wa Maryam lan Maryam. Fi niswatin ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Kemen alam qudsiyah alam langit. Ora mbok arani usang bangsa wong kudus, wah terus ngawur. Enak lho. Oh, ribet malah. Mbok aku sing teko wong kudus nggo jenang ya ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus, mboten apa? Alam sing bangsa kudus, bangsa langit, sembrono iku. Maksudnya Asiyah ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asiyah ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsiyah. Wa akhadha lan ngalap ha ing Aminah apa al makhadu lara apa yang lahirno. Pokoke makhad itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin lahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur, apa ya sanahu keagungane nur. Ayo dong maca sing nang gimana? Waca waca. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyan kasamsi min kamu shimi kamu di'u asfarat anhu lailatun anhu lailatun gharra'u lailatul maulidil ladzi maulidi ladzi kana lidin nisururum biyaumi yaumi wazdiya'u. بوضعه ابنة من فخار ما لم تنل لم تنله النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم قبل مريم العذراء مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء وتوالت بشرى الهوى بشرى الهوى في أن قد ولد المصطفى مصطفى وحق الهناء. Pun nggih, kula waca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا ومحيا lan banget padangi, banget terhormati كالشمس koyok srengenge منك saking sira, saking panjenengan مضيء kang banget madangine أسفرت kang dadi padang عنه saking lahir Nabi apa ليلة apa bengi غراء kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifat piye? ليلة المولد. Yaiku malam kelahiran الذي kang كان kang ana iku للدين kedue agama apa سرور apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. بيومه kelawan lahirnya Kanjeng Nabi وازدهاء lan ceria. يوم نالت ing dalem dinane merkoleh بوضعه kelawan nglahirno Kanjeng Nabi sapa ابنة وهب putrane Wahab. Ko Aminah ابنة وهب. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi من فخر saking kebanggaan. Sing ما لم تنل kang ora merkoleh ه ing fakhor sapa النساء umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya, kemuliaan apa Aminah ابنة وهب itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم napa lahir sini يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء وأتت lan yo rawuh sapa Aminah, rawuh utawa nggawa قومها ing kaume Aminah oleh gawa بأفضل kelawan bayi sing luwih utama مما dibanding bayi حملت kang ngandung قبل sedurunge Aminah sapa Maryamu Maryam العذراء kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Adzra. Artinya Maryam ngelahirno Isa, Aminah ngelahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Adzra. Terus Nabi lagi مولد. Mane kula suwun, wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya. Ulama iku ورثة الأنبياء, kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih مولد iku ana kelahiran كان kang ana منه saking maulid في طالع الكفر ing dalam kelahirane kekafiran. طالع iku maknane kelahirane kekafiran apa وبال bencana عليهم ing atase ahli الكفر ووباء dan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran mergo dakwah Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua, satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua, logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah, sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau dinggo hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan nek iso ya tetap haram, tapi tetap wis lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus kan wis camah kan, cara saiki wis camah kan. Larang tau ora patung? Patung elek kan kok regane. Nah, cara transaksi kan, patung iki piro regane? 1 juta. Elek ngono, dol 1 juta, 500 500. Kan camah kon. Besok dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempat truk terus ya iku wis camah itu. Iku apa مولد كان في طالع الكفر وبال عظيم apa. Nggih, mengke mahalul qiyam sekedap sesuatu kados pas malam Jumat niki wonten diselingi يا نبي سلام عليك, pokoke niki mergi napa pas mahalul apa qiyam. Ya, saiki ke paham ya, jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran sing sifatnya maknawi, itu logika atau pemikiran kekafiran iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. وتوالت lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mana darani توالت, cara kiai kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang, berurutan. وتوالت lan dadi tumpo-tumpo apa بشرى الهواتف, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. هاتف, mulane bahasa Arab telepon saiki apa? هاتف. Mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nak darani telepon apa? هاتف. Nah, هاتف riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nak riyen. Saiki mboten, HP. Wah, ribet sih. Ya, mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan, semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? وتوالت بشرى الهواتف عن sedune kelakuan iki عن مخففة من الثقيلة, dari kata أنه terus ditakhfif dari apa? عن. عن sedune kelakuan iku ngene, قد ولد temen-temen wis dilahirno sapa المصطفى Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mestine وحق lan dadi mesti apa الهناء kenyamanan. Mulane kula suwun, pokoke kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar, yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, iki sing tengene apa sing tuduran dikene apa? ولنا بشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء فاق في الخس apa حيث أوتينا عطاء terus جمع الفخر المؤبد. Jadi nah, istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan, جمع الفخر المؤبد. Nah, istilah teng Barzanji ini napa? وتوالت بشرى الهواتف عن قد ولد المصطفى وحق الهناء. Sebagian ulama istilah napa? بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. Nah, tenggene tiba napa? سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحزين. Terus mulane kangkang bengak-bengok tak barno iki. Nak menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Pokoke wong seneng luwih bener timbang susah, wis ngono wae. Pokoke wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ijek susah, mikir apa wae. Wis nikmat terbaik. Iki jenenge apa? ولنا بشرى بسعد. ولنا yang tetap kedhi kita البشرى utai gembira بسعد kelawan bejo. مستمر sing abadi, sing ليس kang ora ana apa سعد iku ينفد bakal ilang apa سعد. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Jadi Habib Ali, napa Sohibu Simtid turun. Mergo apa? حيث أوتينا عطاء, karena kita ini dikasih pemberian sing جمع الفخر المؤبد, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ane kiai-kiai wis ora usah susah, wis kangkang wis seribet, masuk dunia ribet, wis kesewante wis kangkang wae mangan bengak-bengok, bar bengok-bengok kuasal turu tangine. Bengak-bengok nes ben kowe. Soale anggap wae iku ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben wis. Wah, wis pokok ibadah bosen seneng. Senajan aku ya roh seneng iku asline ya ora bener, tapi lumayan. Lumayan di bangsu susah. Ya. Hadza utawi iki wa qad istahsana, niki mengke mahalul qiyam sekedap ngergani Sayyid napa Berjanji, karena beliau ngendikan hadza wa qad istahsanal qiyam. Hadza ifam hadza wa qad istahsanan, teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda dzikri maulidina nalikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimmatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi waqad istahsanal qiyamah inda dzikri maulid syarif sapa aimmatun pira-pira imam dzawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar, yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu nggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi gak berkenan tuh saking tawadu'e Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak ingin tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan gak etis kan? Misalnya Nabi liwat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman nah itu riwayat, memang riwayatnya kita sampai para sahabat, kalau sahabat duduk-duduk, Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham ya? Iki jenenge apa? Hadza wa qad istahsanal qiyam. Tapi Nabi gak berkenan. Dan Nabi gak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena nggak ingin mosok Nabi ini rawuh kok biasa biasa saja. Jadi apa? Hadza wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif a'immatun dzawu riwayati wariyat. Terus fatuba mongko bejo banget. Terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama, fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi. Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong, fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi. Liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Nabi ana iku ghayata marami dadi puncak cita-citane wong ya. Marom maknane cita-cita. Sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi. Kados kita misalnya, kados kula mulang Taqrib iku niate mulyakno Kanjeng Nabi, karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan tok, tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa, karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Paham? Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun nggih, monggo makhluk jam sekedap. Ada.